Isu-isu nang kebon bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Kaya biasane bolo isu-isu awake dhewe olahraga. Iki olahragane awake dhewe pindah bolo nang kebon wae bolo. Nak nang sawah dalane angel banget ki. Nang kebon ngindaki tanduran iki bolo. Wit sawit iki njajal ndelok di penasaran iki bibit sawit. Wah, jane yo apik-apik ya bolo iki. Iki umur pirang bulan lah iki kira-kira. Umur 13 bulan ding bolo. Iki akeh bolo iki. Mloka mlaku rono rene ngeceki sitok-sitok diitung sik pirang biji lah iki ya kira-kira ya iki. Oh, ndelok ana pernyakite apa ora bolo tapi wis sawite garek arang-arang bolo iki. Aduh, jan iki aku ki kuno ki krungu lho apa lah ngik-ngik ngak-ngik apa ana opone tapi nggak ana apa-apane iki ndelok mloka mlaku neh lah bolo pi rona rene ngeceki neh lah ndelok mbok-mbok ana sing ana pernyakite ora ana ki sehat bolo. Nah, iki bolo apik tenan kuwi sing kuwi. Bolo cuma kameraku rada waduh bolo. Puyuh iki apik-apike wis kaya biasane iki gur garek nandur ya jlegep bolo. Nandur 5 hektar ini iki ora iso tuku Fortuner, iso tuku Pajero bolo. Pokoke iso umroh barang nandur 5 hektar ini iki. Tapi ya kapan meneh muga-muga engko bolo kabeh iso nandur ya. Iki bolo apik-apike iki ya Allah jan apik tenan iki. Aku ya pengen lho iki jane nandur ana 50 hektar ana ben iso setiap tahun ta bulan ki umroh nang Mekah ana ya bolo. Iki kepikiran iki jan masuk tenan idene iki. Tapi ya piye meneh iki tak hitung cek akeh cukup nggo nandur nak 5 hektar iki bolo. Iya ayo bolo sapa sing pengen kek rene kek dhewe ngobrol ben iso padha naik haji seminggu pisan kan bolo umroh ding nak seminggu pisan iki bolo.